Tak abani. Pak Haji Sugino. Mangga Pak J. Hah? Mangga joget. Pak Giono badhe beksan boten? Oh boten. Luwih becik paten ana timbang berpisah menjaga selesnya manis samudono marang kulawarga garwolan peputra lewat kencanging alismu ketegang hadiah rasane hatiku Nadian ngoslong karyosaku aku isih mampu ngadepi solamu Pak Giono ayo monggo kowe bojoku sambil monggo Pak Sugino. Pak D kok mah Pripun Pak D? joget to? Ajare wedi Mbak, ana pacare. Oh, ada ini loh. ada ayam beb ya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mantan. Malah niku ini loh pemegang kas terbesar. Ayo monggo Pak Haji. Joget. Boten kersa. Nggih monggo. C. Pak Agus. Pak Agus. C monggo Pak Agus badhe beksan menawi kersa. Urip ana kutha gedhe tapi tak tukokne omah saisine tapi apa-apa wae nadyan sesedemah
lagune napa melih? Bablaske napa melih sragenanipun? Enggak. Tanduk napa ninggalkan tresnan melih? Bingung aja Pak Iya. Agus. Apa gelo? Oh, rojeng. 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 Oke, Rojeng, rojeng. Rojeng bablaske. Rojeng ya. Siap. Catetan sajroning ati lontor saya ati aku kowe dadi kangen Sekali lagi mohon izin untuk foto bersama dari PT Ligno Tropik, keluarga besar dari Direktur Teknik. Silakan untuk keluarga besar dari PT Ligno Tropik untuk dimohon ke pelaminan untuk difoto. Terima kasih.